Wong kok get-geti kancane. Ngecek. Cek mic iki wis sing apik. Lho apa ora genah? Ngecek mic iki gen ketok genah pas nang ngepasi keselek kok. Roh jambu ya aku. Ora jambu iso gegetmu kaya ngono, kaya ora tau mangan jambu. Aja omong ngono, jambu iki lho sakwet tau dinyang wis. Dagelane telu iki. Wah. Guyu untu entek. Lah yo, untune diplester. Tapi alhamdulillah luar biasa, Mas. Awak dhewe sowan wonten ing laladan Bedingin, aku malah wedi aku. Iki ketoke wong iki dagelan gak kepruk muk saltoni iki lho. Ya anake sapa iki? Adek iki aku, yahene ya ono metu dagelan ono kepruke barang. Lah iya, kowe berarti cah kene iki wong seneng budaya. Seneng karonan ketoprak. Bisa. Contone iso salto berarti seneng kepruk. Seneng. Lah iya, alhamdulillah lho nembe sepindah sowan mriki ning telatah Bedingin. Bedinding. Bedingin. Nah, kuwi bedinding. Bedingin. Ora iso mong bedingin aku. Lah iki. Oh iya. Mula awak dhewe tali paseduran silaturahmi ya. Mayoritas alhamdulillah luar biasa. Lah, awak dhewe lagi metu ibu-ibu do ngrasani. Sing dirasani sapa? Aku. Wih, lho, gua lagi keber dibuka kae lho, Mas Wisnu Kancil. Kenal karo kowe. Kok wis ngerti nek Wisnu Kancil? Lho makane wong kepengin kenal kae Srawung utawa wong ki kenalan lho. Bela terus piye to nek ngrasani? Tak dirasani ngene, Mas. Kae lho Mas Wisnu Kancil, dagelane Gilar Tribudaya tak sawang kaya Arya Saloka ngono. Tenan, iki lho Mbake sing ngrasani. Rupamu iki kupingem sing ora cetha. Ade ora cetha. Ora Arya Saloka. Apa? Arya Selokan. Rupamu persis tikus ngono kok. Tikus piye? Tikus got. Iki kok mangsamu wong perkara dirasani ngono kok bangga lho. Mayoritas paling ora yo seneng. Kowe trimo dirasani lho aku tahu ape dirabi wong kene moh. Tenan.
wong bedingen kene ape dirabi dipek mantu wong kene? Moh aku. Kok mau sebabe apa, Mas? Padahal lho, pakane karo aku seneng. Mbokane karo aku ya seneng. Apik. Anake ya wong sugih. Kok ora sida babe perkara apa, Moh Mas? aku ora doyan. Adik ora doyan. Anake lanang. Lanange dhisikno. Lanange dhisikno. Lanang mbok kon dhisikno lho ape metu apa kowe wis ngerti sik kuwi. Mbok kon dhisikno kuwi. Kowe iki paling ora matur suwun kajate Pak Riyadi nimbali Gilar Tribudaya saka Tempuran. Paring ora awak dhewe gawe pantun kagem panjenengan Pak Riyadi. Lho. Pak Riyadi to sing gawe. Tuku pari ning pinggir sawah. Pak Riyadi muga-muga rezekine kathah amin Allahumma. Loh, paling tidak awak dhewe tuku pari ning Kutha Pati Pak Riyadi muga-muga banyak rezeki amin Allahumma. Loh, truk tonton muatan beras sing nonton muga-muga seger waras amin Allahumma. Kowe parian 750 tok meneng ae lho. Parian truk tronton muat apa kok ngeroni wong ae. Apa mang? Ana apa kok diwarai Bu? Aku lo nganti lali. Truk tronton guling. Mosok guling? Truk tonton guling sing tegese sing nonton paring-paring. Dagelan kok dermis salah ya ditibakno guling. Guling. Truk tronton muat pari lah sing nonton gelange gede. Sapa? Kowe. Nek piyae mriki lho, Dik, paribasan gelange grembyong lah ora patek pamer ora kaya bojom. Kene. Bojome kalungan 3 gram oleh mlaku dilep wong ngene kok. Mbok anggap setruk piye. Omonganmu ora cetha tenan aku cara ngerti kahanane ngene. Aku ndagel nggo kacamata aku. Adik ngono. Gen gak blereng. Ora kok perkara blereng nyuwun sewu nek piyae bedingen mriki gelangan 1 2 4 pantes nyuwun sewu niki kok kula nyombongke mboten bojone temon ndik wingi gelangan ugel-ugelan nganti tekan sikut yo. Aku yo percaya saiki dagelan laris, dagelan nom-noman. Darani sombong. Ora mayoritas takoni, Dik. Kowe kaya mbok centelno bojo mulai gelangan ora umum nganti ugel-ugelan nganti tekan sikut. Ora emas kok. Dek apan lah kuno kokno. Ora emas wong karet. Oh. Ayo wis. Wis, rene pisan sing cilik kepruk, sing gede malah ngepruki. Wis ya. Oke, Dek, tenang pokoke aku yo seneng guyon. Lah mulane wingi kaya ngene iki ketoprak lagi awal-awalan payu, Mas. Aku dipeseni karo bojoku. Peseni piye? Lah winginane kan ya sura sepi tanggapane. Lagi mulai tanggapan jere kon ngirit ngono. Iya. Lah aku yo saiki tak ati-ati nek tuku-tuku yo tak irit-irit tenan. Bendelalah iki mang aku budal ngetoprak tuku teh. Kuwi tulisane ana. Ana piye? Teh panas 3.000, nek es teh 5.000. Lah terus. Lah aku tuku sing panas to. Soale sing murah sing panas. Iya. Langsung tak ombe lah, cocok ora lidah. Lho sing kuclek ki ya kowe. Adek aku. Wong iku apa ki es teh panas kok panas. langsung mbok kudune mbok enteni saademe. Kowe kira ora tulisane piye? Ana apa? Nek adem 5.000. Mulane panas-panas tak glogok, kacek 2.000 gak kena nggo tuku promah. Lho, lah iki lho, timbang lambe muncul jere make. 2.000. Wong kuclek paribasan ki ngombe teh anget dinteni saademe. Saiki kok ngeyel nek adem 5.000. Lah Nek panas 3.000. berarti kowe ngira sing Dadi 3.000 pas panas yo tak ombe langsung. malah luwih apik ora usah ombe tok. Lha apa? Untal sak gelase. Yo gen bedodong Aku lambemu. mangkel paling tidak ki mertandake turunan kageman Pak Riyadi. Nggih. Rukun kalian tangga teparo. Alhamdulillah. Jajan sembarang dengah dicepaki. Matur Paribasan kagem panjenengan Pak Riyadi luar biasa. Nggih. Pamane kok pengen mangan gedang wis dicepaki kagem panjenengan Pak Riyadi. Oh wis diweki Pak Riyadi. Gedange Pak Riyadi, suwun Pak Riyadi. lah iya pengen mangan tape. Yo mangan tapene Pak Riyadi, suwun nggih Pak Riyadi. Wong wis dicepaki Pak Riyadi. Pengen mangan krecek. Kreceke Pak Riyadi, Wis dicepaki. suwun nggih Pak Riyadi. Pengen mangan endok. Ndoke lho.
Ndok, oh gak diseneni sing wedok piye sing clear ngono. Ya apa? Kowe iki yo. Lah iki lho sing marahi. Napa he? Oh ndoke ndoke. Wih, syukur kowe tak tantang ngono. Napa? Mbah. Oke iki takok lho ndoke metu tenan, Pak Riyadi ndoke metu. Lah iki lho. Pak Riyadi matur suwun ndoke sampean metu. Ndok pitik. Ndoke. Lah iya ndoke pitik. Oh ndoke pitik to. Iki lho, Mak Dik. Anu Cil, Piye? pas tangane ndapuk dan suaranya kucing-kucing. Nyuwun sewu paring asma Ibu sinten, Bu? Bu Din, tapi luar biasa, Mas. Apa? Piyai bedingen ngeten iki nonton ketoprak do padha nganggo jilbab utawa kudung. Ngeten Alah. iki nek teng griya nggih kudungan yo. Nggih, Mbah. Alhamdulillah. Nek teng griya kudungan terus nggih, mboten nek pas nonton ketoprak tok nggih. Alhamdulillah. Tapi luar biasa, Mas. Iya. Sing penting aja kaya mbokku. Lah mbokmu? Mbok kuwi parek kudungan nek budal ngarit tok, Mas. Lah kok ngono? Jare tak takoki mbok, wong kudungan ada ape budal ngarit ya mbok, nganu le ben ra kena GTL ngono. GTL iki apa? Gatel. Eleh. Lah ngono ku jawab. Jawab piye? Lah nek kena GTL ya engko KKR Mbak. Apa iku? Kukur. Lah engko nek wis mbok KKR dak dadi SST, Apa ki? siset, Lah nek SST. siset. SST. Heeh. Lah nek SST ku ya terus anu Mbak. Terus KI SLP. Apa Mas? Selep. Lah engko nek wis mbok kai SLP selep kok dadi BRK. BRK ya apa? Borok. Lah engko nek BRK ya omongi Apa iku? TGL Apa kuwi? tugel. Wangkel wong basa ora genah. Senengan. Pak Riyadi, muga-muga banyak rezeki. Amin. Insyaallah kunjuk dumateng keluarga ugi ingkang dipun tetakno, mugi dadi bocah ingkang soleh, Amin. migunani tumrap nusolan bangsa. Amin. Bekti kalih wong tuwa ya ora lali marang agama. Ngene iki lho Mas, Apa? metune dagelan ndoke metu. Dagelan medun ndoke mlebu. Gak apa-apa engko nek awak dhewe jatahe dhewe. Engko njaluk ngombe ae. Apa? Ngombe susu. Susune sapa? Ya susune, lho kok susune sapa piye? Ya susu kok. Masamu. Ojo ngrembug perkara susu. Lah kae lho, susu ning motor apik ya, Dik. Duh, wis ping 3 cah kena rai. Kae iku susu ning motor ki ra apik. Apik, ora apik nek sing ngarani susu kuwi ngono. 4 sehat 5 sempurna, sing nomor 5 susu. Sing ngomong sapa? Jadi tau sekolah murah. Susu ning motor apik. Kok iso ora apik? Susu apike ning dodo. Susu ning motor ora ngene piye. Iki yo rumangsamu. Iya ya. Apa nek kok nganggo kacamata ngene ya? Lah iya. Wampul iraimu kuwi ora genah. Iya ya Dik, tenang ae Dik. Enggak ibu iki aku Dik ya. Oke, heeh, matur suwun. Iki mang ibuke ya wis gegeri. Ya lho, mbok dhewe. Iya ya tak kei tembang lagu sing kepenak. Lagune apa? Yo lagu sing anyur. Apa iku? Yo sing Oh, penak lagune apa yuk? Godril wolu. Apa? Eh? Apa lagune? Eh? Lagune apa? Godril wolu-wolu jaran dor. Loh, nganggo gamelan. Alah, seneng hobine nganggo gamelan dadi klasikan. Nggih padha aku lah klasik kok gendeng klasik, gendeng-gendeng ngono ku tak apal kabeh. Heeh. Sayange lirike gak roh aku. Kuwi yo padha ae. Iki kok yo Yo jenenge wong usaha kok. Iki ra kaya kancane lho. Ngenteni kancane sik mengko diaturke tetembangan. Oh biasane yene yo teko. Ben wis ora dikei mangan lah engko ndaramara dhewe ning pawon lho. Lah iya. Indak matane ndak pik. Apa? oh iki Matane kongslet gitu aja. Lho kok jablas iki? iki koclok apa piye? Bur. Iki Mas Subur kok. Iya. Kementus pengen duit sithik nek wong Jawa ngene iki lho. Kete. Sadar ora saiki? Omah iki ana suarane ra ana wonge. Kandhane dope pedhot kok. Dope lo pedhot. Subur iki sugih dope pedhot. Omah kok ora dikeki lampu blas petenge ra umum. Lah gek jam piro? Peteng piye? Iki jane mripatmu apa piye? Man- Oh ya layak bener peteng. Moncil tuku pulsa listrik ah. Ana apa, Ek? Lampu omah iki lho ra mbok. Sing peteng ora
Lha apa? Kowe nggo kaca mati arek. Kaca mati ndiasmu ngono. Mata kaca. Iki lho coploken. Wih, iya makan lampune. Mula-mula ya padang kok kowe nganggo ngono apa ya ketok kowe kok. Nah, buae nganggo kacamata weli dipamerno. Iso. Bur, Moga-moga diseseni danyang kene. Lah kok mambok buak lho, Dik. Iki elek kok dongane mesti kok cah kuwi kok. senengam. Iki Kowe iki ning kene iki ora dikon padu kon kakean ngomong iki ora. lah mangkane kowe tak Saka goleki. mburi awak dhewe wis munggah wis diarep-arep bapake. Piye no? Wis klasikan gila tribudaya iki dianti-anti dinteni. Iya. Lagek metu konggon macake wis lagune pirung-pirung tak ketu kaset ngasehan mon. Ora umum ya ta. Heeh. Hobi seneng. Ayo jenenge wong seneng iki angel Mas larang regane. Pancen bener mon. Hmm. Bapak saka kono mang wis ana jambu alas. Jambu alas. Karonane kasunyatan mbake sing ning nguri numpak sepeda ngeng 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 meh nyeruduk wong iki lho kok iso njuk lagu. Lagune apa? Lagune apa? Kasunyatan. Oh, dadi awak dhewe niki jane gak oleh ndagel nyanyi. Lah wong kene iki senenge klasikan. Urgen sik lagi. Iki mang Ora kesuwen dadi saka ngopo. Made. Mm. Ah. Orjen sik lah gak apa-apa. Oh, jambu alas kasunyatan nembe mangke tayuban lak ngoten nggih. Ya. Cocok. Ayo. Kersane panjake mak mriyen nutuk gen buan. Pripun, Pak? Randualas. Randualas iki kulone kidule ngawen ku ya. Kuping-kuping bosok. Lho omonge randualas lho. Kuwi jambu alas. Jambu alas kok tekan. Randualas apa jambu alas? Kamen. Awas, awas nek keteblokan jambu dhuwur. Kasunyatane disiapno. Ya, iki diaturke tetembangan padutan saka sebelah kiri ya, Mas. Heeh. Engko terus mau pamrutan saking Makde. Heeh. Tetep tak aturke. Ya iya. Sepenting sabar dhisik. Ya. Duh tenan kok cah panjakku nek mangan suger-suger kok Wah. cah. Apa ndek sura iki berase dontek le. Lho. Wo panjake kok sayang saya kompak to, Mon. Lah iya. Panjak sinden baru Saiki kabeh. yo melok eneh kok. Ndak metu kok barongan ya. Sapa? Sapa? Iki saiki gak dadi grupe barongan. Iya, iya. Grupe gilar ngono rantang mbok peseno kaos kok Dino. Sesuk dadi kok sih tenang kowe. Monggo. Kasunyatan. Kasunyatan, Bos. Nah. Ayo, jan penak. Niki Ah, mangke asal nyuwun jambu nih. Wis tak rasani tak arep-arep kok malah sing ora-ora. Nyanyi kasunyatan. Lho, tawanan cah. Gilar Tribudaya. Iya. Piye? Bukan goyang. Salaman. Wah, yang bener guruku ini iki lho. Malah mbok guyu tok kok model kok. Yo! Ayo! Ora gampang nampa Yo! Hey! Ayo! ati wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku wis ninggal sliramu nanging hatiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk kantiku sikat wezo putih durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup
cukup nglalekno timbang atimu lono Yo. mergo rasa tresno rabi soti Iya. atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding Gilar Tribudaya. Bagi ngaturakan dunia malung kunjuk kematan kombinasi setunggal profesional audio BK audio matur suwun hey media ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya nyampuran aku nyenengga sliramu nanging sliramu wis tutu mesti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni yo wis cukup lalekno timbangan yo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya lan kowe kepisake tresno yo Caloro iki ora gaul lho. Nek ra gaul gene Ngono kuwi pas ngono kuwi segeding-segeding. Pak ding-ding dung pak ding-ding kuwi lho. sing ning titok terkenal segeding-segeding. Ayo ayo bareng Kon segeding-segeding malah piye. iya yo ayo Muangkel. Jiro lu. Segeding. kiwa apa tengen sik iki kok nek kiwa-kiwane tengen-tengen Lah yo penak sing ayo wong telu kudu bareng Bareng, mangkel lho. sini di syutingnya papat jentrak-jentrak iso Kiwa apa tangan sik? ayo Kiwa apa tangan? ayo wes ayo sembarang ayo Dipasno to, Dik. pasno dadi Dipasno. iki bareng Lah. padha Dik nadane ayo jiro lu Lah ra sido ngomong. Sido wah. Nasunan. malah Anu wae tayo pae. iki lho sunane Mbak Dik napa mang Bu Anu gendrung kok gendrung. Gendrung ki to Godril Godril. Godril 88 Kok kemen. Godril jalan dor. Dor. Nah, masuk. Putri jalan dor sik. Godril jalan Godril dor. jalan dor Medun. Wong 50 iku yo akeh, Mas. Ya. Awak dhewe ngajeni awak. Awak iki dhewe. Lah, kancil kok sing duweke kok. iki dhuwur iki kok ya Lah. Eh, Lah. iki subur iki kancil Lah. matur nuwun Mas Kae beton. muga-muga rezekine lancar Amin. Saate aku ora mbok takoki blas. Sik aku mangkel karo buke. Nggih. Wong dagelan telu sing dikei atek sitok. Ya ampun. Iki masa tak tukono karbit dhisik gen mateng. Sing kono kemampu, sing kene lagian bibit. Nah
Mas, ampun. Papatku ilang kok iki karek siji. Ya ampun. Dadi awak dhewe rezeki wis ana sing ngatur. Ana sing ngatur. Loh, aku 50.000. Aku 10.000. Aku 10.000. Gitu. Tukono Kopine angsal. Ning mboten ngangge bubuk niki. Jare bubuke sing larang. bubuk ning larang bubuk Bubuk kopi. Ya wis ayo diaturke. Oh iya, ngene Bur. Piye? Awak dhewe kan aku wis ning ngisor, kowe wis ning dhuwur, aku tulungi supaya nek aku munggah gen padha saling menguntungkan, simbiosis mutualisme. Oh, teng Oh, mriki. ning ngisor Oh, nggih, ae. Cok. Yuk kanca pradangga diaturke 10 jaran dor. Jalurane kok godril. ono. Godril apa? Godril jaran dor nggih. Godril jaran dor. Jalukane kok aneh-aneh. Godril jaran dor. Aku lah imbuh. Yo, oh. Ayo, Mak. Ayo. Ayo. Ayo buke tayupe nek ono. Ayo monggo Ayo, Made. ayo. Made tar, Made mini ayo. Kalau Ayo. Ayo, Bu, monggo Bu, gerakan Bu, yo. Ayo, Bu. Yo. Ayo, ayo. Eju meneng kok Bu, kersane sae. Kok dilaksanakan streaming Mas Media Tama. Ayo detar sini joget, Dek. Bekar sini sapa? Iki apa? Ora. Matun. Sendok para kira-kiran Yo. sing durung ketok dadi pikiran ya mas kali kekuni Yo. aja lali ngati kewajibane Lho kandhane ki ameh nayem kok lho. Oke, monggo mriki nayem. Ayo, ayo monggo Bu. jauh cari Sing di omah to? randane Sing di omah kok celuk ora roh. Yo. Yo. Ayo, ayo. Yo. Yo. Jos. Ae. Ae. Yo. Pepe mula upane atimu piye rasane ya ramane dule sindok para kira-kiran sing durung ketok dadi pikiran mas Yo, yo. Jaso. Mas jajang ngono Yuk. ora butuh kae-kae butuh kulit Yo, yo, yo. Puser. Wah, ledek tenan iki, Cil. Mantan ledek. Ayo yo. Ayo Jaran dor, Cok. jaran deh, yo. Ae. reyoke ambine Yuk ya, yuk ya. Ayo Made. Yo. Papan salju
yo mas yo mas yo mas. Sing joget duweni Yuk. bojo. Oso. Reyoke mangan beleng pari. Pentol tembem sing metuti. Tak kandhani jare ngajak jaran kok dicekeli tok. Sing endi? Kok dicekeli tok. Aku diwaspol aku ra. Lah yo. Piye jan iki? Iki lho Mon. Sing diketokno waki ngono. Sing dicekeli biru-biru sing dikano. Sing metu kok fosil watu. Lah yo. Wis ora apa-apa. Anu tim Nggih. Engko bengi. Engko sampean tinggal tunggu. Kuwi lho. Lah biasane iki ngono. Oh ngene Mas, iki dikei sawetara bonus. Ki kan biaya mriki kan senenge kabudayan tayub. Dikei becak pati. Yo. Mergo iki CA. Kono iki lho supporter jenenge cocok tok. Lah piye? Aku meh rene iki wedi kok. Alah gulane utang sik kalau dienggo nyawer sik. apa tuh gula Piye kok mau sampe nyawer mikir tuku gula sik. Wis nek perkara gula Lah masa semene kene bose siji tak. Alah muni-muni ngono iki tenan porang kok. Mbak Yuku angger ana duwe Mbak Yuku. Nek ana bos mbok aku mbak. Jajal nek ora bos ora kenal. Iku awonggonmu. Oke. Ayo becak pati Becak buke pati. ndereke joget melih, monggo saking kanca Prado. Cil, buke gen gede ngono lho, Cil. Jenengan gendeng tembang monggo semonggo. Pasrah. Pasrah yo tambah. Yuk. Ayo, monggo. Lah, Kanca Pradangga, monggo ingkang badhe ndereke kelangan besantai monggo. Panjang Monggo Ibu nggih. pajak mbok Panjang bocah. Iki maksudmu piye? Monggo karo pajol pojok lambe mingsul. Karo joget. Yuk. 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 Ya yo. Becak pati. Ayo, yuk. Pelakune bos indene disawer dhewe. saja. Sing nyopir Sing nyoba. ya yo. Sopan santun tata krama. Matur nuwun. Matur nuwun nggih, Bu. Ya, lala. Jas. Ya. Jebule penak. Kowe mesti kepengen. Becak pati rina wengi datang teli. Yuk. Ya iyo. Golek Yuk. penumpang supaya jiwa ora Ora ninggal peraturane kang wis ana. Ya. Pati napa panggone kuciwa. Pak becak kula Ayo, yuk. Tonton mini. Terminale wonten sisih pun Mbak Ayu. Kowe tetep Yuk. kali terminale. Kae kita terminale Kutha Pati. Numpak becak, kula numpak, kula beli. Yuk. Ya iyo. Numpak kurun, kula bayar, amung niki. Purun mawon angger kula boten rugi saper becak pirawiri golek rezeki. Nek sendok berak, kira-kira sing durung ketok dadi pikiran. Ayo, yuk, yuk, yuk.
Jos. Trimo nyawang ning kono wae. Jenang klalikan lan aja lali karo agamane aja lali salat 5 waktune ya Mas ujung jare belung randa ning kalapam mimpimu ana upane atimu piye rasane ya Mas urip butuh sing omah loji butuh kuatine kirim rama bisa krama loro tane lisa lapam lantur suruh banyune aku pengen weruh ning pikir bingung sendok para kira-kiran sing durung ketok dadi pikiran sing durung ketok dadi pikiran aja was den sumarang mringwas Cah Doras metu kono lho. Nggih matur sembah nuwun sedaya pamundutan sampun dipun aturke. Dal aku melok kaget. Apa e? Lah aku meh diselentak. Ana apa? Mbok meh nyelentak uang kok aku melok kaget. Aku lagi munggah kursi meh diselentak. Telepon no polsek. Lho kok sandung kok telepon polsek. Lho tak kira napa ta apa? Kok malah sing ora-ora. Matur sembah nuwun Mas Subur, Mas munggah. Kancil. Ki ngene Mas, matur nuwun wigati awak dhewe matur suwun kalian Pak Riyadi sak keluarga. Nggih. Nyambut gawe cukupi sakmene kripik gedang raja sedang padha rata. Suminten Suro Manggala. Cekap semanten atur kawula. Suminten Mloya Mlayu. Nyuwun pangapunten yu. Suminten wonge bento. Oh iya terus ya. Wis bro ngono. Cil, ayo. Ayo ngene bro cukup. Ayo padha tepi marang kewajiban. resmi krama satria kirikan Garam. Ora kaya biasane, Mon. Lah kenapa? Biasane guyang-guyu seneng. Saiki ketok sedih. Ora. Ndarani bareng mlaku terus karo ngandut. Nah, kaya mentok. Ora mentok ya, Til. Apa? Pitik abang meh ngendok. Aja do ngece. Iso Ora ya, ketang Lek, kok kowe malah- iku bendarane. ayo Lek pinter kowe Sun aku. mrene to Awak maju. Apa iki siap waras? Waras. Lah ndek bengi. Emang, aku ngerti yen to kowe ning sore wit iku mau. Arep mek jambu to. Sing mek sapa? Lah kowe mau Nyolong. Lho, kok malah nyolong iki lho. Lek, ambune kok atus to. Padahal agak seminggu tok. Kowe iki ya ora umum. Ketoprak glandengan meh sesasi luwih. Lah gelem mbah-mbah. Aku gen metu jamure nek metu karek goreng ngono. Ampune blenger. Lek, aku iki sedih kok malah kegojekan jeneng. Sedih perkara apa? Ora ngerti karo kahananku dino iki. Lah kok sedih iki ana persoalane apa? Iya Lek Kancil. Nek kowe ora ngerti, mbok menawa wae kupingmu jublek Lek. Jublek ora? Ora. Aku iki sedih. Mergo wektu dino iki aku ndargeni nek garwaku iki mati lho Lek. Mangko nek kono bae
soal bocah jabang bayi lahir takok bapake ora usah mbok pikir sing aneh-aneh. Lah. Konono nek bapake kae iki. Lah, bapak itu rugi. ada rugi kene. Angge-angge orang-orang. Bukan ada orang-orang. Lah kurang gawe nek kok ngomong. Sorry. Aduh iki lek sampeyan nang ngene lho pegelen kok. Kok nyanggakno, Cil. Aduh yo. Sanggo yo ora kono. Lah jare kok nyonggo gegere ngene iki sanggo. Ah, Bocah nyonggo kok ora iso. Nuwun. Monggo. Ngene iki lho sing tak senengi. Pripun, Bapak? Do gelem dolan, Nggih. do gelem menehi panglipur karo Mbak Yumu. Nggih. Ngene iki wis termasuk ganjaran kowe. berarti sok-sok wae sapa sing nyenengno wong akeh entuk ganjaran. Lungguh, Nduk, tinggal lungguh. Tak. Aja suwe-suwe ngadeg. Pripun iki bawa nek lungguh? Aduh kok. Aduh kepiye nek Pripun? Ki kira-kira wis duwe padikan jeneng. Kangge niku dadane Pas ku bingung pirang-pirang bengi ra iso turu. Perkara mikir nek putuku engko lair tak wenehi jeneng napa. gampang, soal niku gampang mboten usah dipikir. Pamane kok nang jabang bayi walah lahir, kok tegak ning gone Wejati. Jenakno sing jenenge bocah kae, jenakno Tuti. Kok lahir ning isor Wejati. Wong jaman biyen iku ora ana apa-apa. Kowe nek laire cedhak Jati, Jenakno Tuti. mergo cedhak Jati. Lah nek kowe, Ning kula nggih umpama kok gampangane duweni wong meteng iki perkara jeneng rasa dipikir, Bung. Kok umpamane lair pas ngepasi dina-dina Rebo, ya pas kuwi jenenge Rebo ngono wae. perkara laire Rebo, Perkara laire Rebo jenenge ya Rebo. ya Rebo. Lah nek kowe, Bur, Ora usah bingung Bapak masalah jabang bayi iki lair umpama piyambake lagi mangan jeruk lairan. sing mentereng. Sing mentereng iki wonge mangan jeruk jablas lairan. Terus Jenakno Mas Tu. gage ya. Teko jeruk. Umpama mangan jeruk delalah bayi lair, Umpama kaya Kanjeng Mang metune ning Wejati jenenge Tuti. Lah nek metune ning Selewat jeruk. lah nek jeruk Apa cangkemmu we? aja lah. Kowe kok seneng iki ayo banter ning ndi? Bur, Sapa ya? Tu sapa ya? Sapa? cacake kene kok ora terusane. Lah, nek lagi mangan jeruk terus lairan jenenge apa? Sampean kok iki biasane nek lairan ning isor Wejati dijenakno Tuti. Pamane kok babaran lairan ning dina Kowe sero. Ayo ngrusake kono wis. Sing tak bingung iki nek lairan barengi mangan jeruk. carane Terus jenenge sapa? gampang. Oh iya. Biasane ngarep apa pangan jeruk, lairan dijenakno Turbo. Iki mangga turbo. Apik kok. Aduh lek tenan. Aduh lek sumpah. Kowe aja iki ora dinggo ati iki arep lairke. Ayo dijane mburi. Jajal.
ayam iki ape apa? Ayo lho kene loro kok malah digarep ngene. Ayo. Gendong. Ayo. Gagak kene ta. Lah iya ta. Kok gendong kok malah. Bapak. Iki nek mboten kula gendeng mboten sakit. Sing dikunden apane kok? Dalane. Piye Cilbur? Aduh, Bapak. Pur. Kowe golek dukun bayi. Kowe golek dukun bayi. Bapak, mboten tegas. Mosok. Mati aku. Kowe golek dokter. Kowe golek dokter. Sakit nggih. Ape mbokmu apa kowe? Ketok ndase. Bocah kok dhewe ketowo. Dukun bayine ngaret ra gelem muleh. Digoleki. Syarat jakon rene sing ngomong aku. Tak dadayaku. Walah iki selametku. Kowe iki warah-warah tek ngono. Piye? Lah aku yo kepengin roh lho, Bapak. Roh bocah bedudak kok ngomong. Lho tembok suntek barang iku. Jangkrik terae. Kene. Wah, iki metu takon ngeden malah aku dintut. Lah iki piye iki? Jangan bojone mbok apakno. Iki piye iki? Iku lho satu. Satu aku bagian jibrat kok yo. Kudu kok ora gelem nangis jene, Cak. Kok ora owek-owek. Owek. Aduh, Bapak. Cil, Bapak. Ya, ini sudah kampung ya. Aduh. Oleh jahit piye kabar. wis pedhus Kok jahit sithik mambut jahit kabeh. wis kene dulu kono. Kene. Aku kenapa? Loh. Lon, kono. Kowe ora piye-piye, Nduk. Aduh, Bapak. Kowe kok kipas. Malah mau nganggo iki, Le. Dombe yo sak meneh iki dombe. Aku mau. Res. Tapi ya dom cilik bengkong kok. Bapak. Nggih. Iki dianggep dodol kadut ta piye? Karek jenengan kan diet sesuk. Sak menika ponang jabang bayi si Junggawati sampun lair. Putune jenengan sampun lair monggo nek badhe dipondhok. Piye tangan Ye, si Mbak iki suwe ra tau ngomong. Dase ketuplak. Dase ketuplak. Piye lah? Dasi sapa? Lah niku putune jenengan dase jenengan kempit. Piye itu? Yo Allah. Ya. Tanganku piye Ya tangan? ngene. Oh, dase kesangsel nek iki. Oh, halah. Ojo dirusak iki bayi. Lah, ngono kelek malah ora bukan. Wis karo mbak. Malah nangis. Aduh. Pelat. Berarti kampleng kok lagak. Rumangsaku sing nangis putuku. Lah bayi kok ora sehat ra guyu blas. Tak kidung kidung kidut tak. Kene sing utang kene. Kancil, subur lan kowe. Anu mon. Nggih. Ini dulu kok kene. Nggih, Bapak. Niku Iki bayine mang putuk lanang kok wadon. lho, lah kok dereng ngertos. Nggih mboten ngertos, biasane ngeten. Soale kula wau fokusnya ngeten ibuke. Lho, fokusnya ibuke. Lah iku nek ora tak dandani ora balik gak seneni wong. Sesuk kon diet. Ini lho mon, Gur lan Bapak bayi kae mertandake jare mbok bakul sinambi wara kene ndi? Kene bayi kae nek ana pentile berarti kawujudan yen kuwi satriya utawa lanang utawa jaler. Nek ana pentile. Pentile lanang. Lah nek Ora ana pentile. pentile. Wedok. Jajal cek ana pentile apa ora ana pentile lanang cobi kula tingali. Delok delok. Grayangi. Tak grayangane barang Jepang. Ayo nek ana pentile
bendang roh putu lanang. Dicek didrokke lanang ta wedok pentile yo lanang. Lanang apa wedok yo lha pentile semene gedene. Masalah. Ana pentile Bapak. Malah sing mbok pruwet nggonku kok. Oh, masalah sembedak nek pentile katarak. Pentile bae mbok olor-olor nek tangi malah. Jajal, Bun. Cobi. Ken? Pur? Nggih. Putuku lanang le. Anakku lanang. Gandeng titise Bandar Subali lan kuwi wis lair, Nduk. Inggih, Bapak. Bendang jangkep sekabiyane nggonku momong, wong kuwe wong tuane wene ana jeneng ya. Saniki ngeten kemawon nggih, Bapak. Nggih. Wonten papan niki kula lan nderek nyuwun pengayuman dhateng panjenengan. Ya terus Nggih, bab perkawis jimat asma kula sumaraken dhateng panjenengan mawon. Ngono. Iki. ke pasrah. Nggih, Bapak. Nggih, Bapak. Aku kon gawe jeneng. Sekseni ya. Kacil temon kula nyekseni Bapak. Napa Joko Sumrup? Ning anu ya, engko gaweke bubur piring patang abang ya. Karo sapa? Bubur abang. Wong Jawa ki nek arep menehi jeneng kudu digaweke bubur piring patang abang. Aduh, ki kleru. Jen bubur piring pantang abang. Biasmu. Bubur abang pantang piring. Ayo. Sampeyan kleru. Karo sapa? Karo lho. Karo sapa? Maksudnya omongane sampean kleru. Ini ya, Nduk. Nggih, Bapak. Asma Kinarya Japa. Aja gampang-gampang menehi anak, jeneng anak. Nek kira-kira jeneng kuwi ora mahanane tumrap dewasaning anak. Ngaten. Mula syukur kanthi lan tepon. Nggih. Kowe dadi seksi ya. Nggih. Kanthi laire punang bayi iki kok delalah umbar-umbaran. Sing tegese lair ora ditungguli karo wong tuane lanang. Mula punang bayi utawa bocah iki tak wene jeneng Joko Umbaran. Por, Nggih. Kula. ya. Aku njaluk tulung ya. Pripun? Kowe lak kulino tak jak ning Sindang Buri. Oh, nggih. Punang bayi iki busana ben katon resik. Oh, ngoten. Ya, Nggih, kula dosane. Kalau Sing hati-hati ya, Rek ya. ku nek wis resik jak rene ya. Nggih. Suwarganing wong tuwa iki kaya-kaya wis dikabulke kelawan kulawarga. Soe. Sak. Tutuk. Teko pecicilan den cah cilik-cilik. Cah mleber tamu metu Ning pawon. omahe wong ora gelem. Apa? Kok koyane ora disat mboten napa-napa. Ora apa-apa bakune resik. Oh, ini rasane nggih. Sing penting aja kelepno. Balik neh. Lho kok malah balik pecicilan. Ngedeni cah cilik-cilik kayak gelem apa ora? Anak sapa rek? Iya. Mang nopo carane? Siapa? Iki ana tamu malam pecicilan. Wonge ganteng. Yo, cilik dhuwur. Yo, rene. Endi? Ditaseneni. Kowe aja celometan. Ning gone wong kok Kowe pecicilan. tak perintah apa? Nggih niku wae ngedusi bayi. Lah kok malah kok tinggal? Bayimu nek kelep mun mriki Paulo sing ganteng gede dhuwur. Maksudnya piye maksude? Bayine piye lho bocah bayine mbok tinggal ndi? Jajal cerita alon-alon. Kowe tak perintah ngedusi. Niki wae ngeten nggih. Kula ngedusi bayi niku wau kula plungke banyu niku kados mie. Sing Medodok dadi gedhe. kowe kowe kakon nyemplungke banyu kuwi menyang sendang. Gege. Terus bayi iki dadi gedhe. Gedhe lah arep tak pacaki arep tak
katoki malah katokan dhewe mlayu. Tak sawang kok ketoke rene. Mosok tamu mang bopo. Tak gudake. Undang cah mang cah. Lho wis ana mrene mau to. Wis ana bocah mrene to. Yo tak kon balik wong iki. Oh, yo kok malah. Lah kaya apa? Golekanmu. Aku diomong iki lho. Lah iku apa bocah iku lho? Iku lho bocah. Sapa? Aku iki ngawur ae. Siji-siji, nek ngomong siji-siji ayo. Ngeten lho, Bapak. Lah, niki putune jenengan. Joko Barang. Iki ora guyon iki. Joko Barang. Iki sapa lek? Nah, kuwi ngono Mbah Pong. Sing nek ngono bayi sing takon nedusi dadine bocah iki. Niki. Kira ngapusi lho ya. Bahkan nggih, iya ki Mbah Pong. Ning aku ora percaya jajal kok jolok lek. Kok ora Kowe percaya? jolok. Mergo aku duwe titikan karo bayi sing mbok dusi kuwi. Wis ora apa-apa ngono. Aku kon lunga kok ndang dicokot. Ora. Mbak Pong gak nakal. Kene. Pawakane koyo nyokotan kok. Ora dicokot paling dimut to. Jenengan delok nopone? Pas nek dimut. Lah nek guluku di Jinggawati, Iya kula apa? iki anakmu Joko Mbaran Jinggawati. Barang aku ibumu. Ibu, Siapa barang aku ibu, ibu, Aku malah ibu. ibu. Aku njaluk Mimi. Tunggu aja Mimi, Bobo. Wes gede ra usah ya lo. nek wis nanti kadewasan iki ora entuk Mimi. Mimi ibu kanggo paman. Nih, Lho. Mimi kanggo paman piye? Ya ora apa-apa, gak lah. Le, Mbah, aku simbahmu jenenge Simbah Pamengger. Mbah Pamengger, ibumu jenenge Jinggawati. Ibu Jinggawati. Kowe Joko Mbaran. aku mau Kae Pak Lik Temon, Pak Lik Kancil lan Pak Lik Subur. Ya, saiki ben atimu seneng kowe dolanan ya, ana tuku-tuku es to tuku apa karo Pak Lik Kancil. gak seneng. Oh, dolanan. Dolanan aku ya, Lek. Dolanan aku, Lek. Lek. Lah nek Wis buru penek cucuk-cucuk anak be aku mek jamu. lah nek kok dolanan, berarti kowe njaluk. Wis, aku mau dolanan. Dolanan ngono lho. Mama, Aku njaluk liyane ae, Bang. kowe arep njaluk. Ya. Yo, yen kowe pancen arep njaluk, njaluk apa? Mengko simbah sing bakal nuruti penjalukanmu. Nah, ngono aku njaluk adik. Masalah. Lah apa sampean tesih kuwowo? Jaluk Adik. Aku gawe adik. Lah, masuk mon. Lah kira-kira nek cara ini member aku gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya ayo. ki piye to? Ayo gak apa-apa. Nek kirane gak ngatasi wong telu ngono piye, Mon? Kowe kok tak blegosno ndasmu iki. Bocah kok senengane do ngono. Dadi tenan. Kowe njaluk Adi. Kau njaluk adik, Abang. Nek tak turuti apa kowe gelem ngomong adimu? Kok tak ngomong ya adik. Nan. Ari-arine siumbaran wis dipendhem apa durung? Tesih. Sing nguri. Tesih kula kendalno wae. Enteni sedelok ya, Lek. Juga aku ora ya. Lah kok iso nggawa bakul somek? Bakul sume piye? Kaya tangga kowe. Kowe jare njaluk Adi iki wis tak gaweke Adi. Ya iki adimu. Iki adikku. Ya, Loh, jian sampean ngeten kok. gelem? Belum. Tenan? Yo. Ning lak urung dijeneng. Nek nek jeneng sapa? Jenengku sapa, Mbah? Gandeng iki mau dumadi saka ari-ari Kendhak Pujo. Tak suwunke marang panguwasaning Gusti. Krana dalil
ora ana barang kang mulka lamun Gusti ngijabahi lan ora ana daya kekuatan kang linuwe mung kejaba kekuatane Gusti satemah kabul. Ya, ari-ari sirna wujude punang bayi dadi iki. Lo tak wene jeneng Joko Pujan. Joko Pujan aku kakak. Kakakku bahaya. Kakak, Joko Baran. Iki kakakmu Baran kae ibumu Jinggowati. Aku ibu. Ibu. Ibuku gede anak aku cilik ya, Mbak. Paling gara-gara mbahmu. Lah ya wong dadi ari-ari tok njaluk gede. Ngene ya Jinggowati. Iki pripun, Baran, kowe kok kena kok jak dolanan ning sadurunge hujan jak ning nguri dosana luwih dhisik. Ngaten. Ben katon resik. Ayo tak jebol. Wis jangkep. Nggih, jangkep pas. Pas. Umpama ngene iki umpama kok bapake umbaran iki isih urip. Lah bapakne ndi, Mbak? Pripun? Ate Pucuk ate kebune sampean. Bapak mau masa urip enggak bapak? Monggo jelaske. Sampeyan iki wong tuwa lho. Yo bapakku urip. Bapak urip. Lah ate ora ning kene. Ya ora bisa wong omahe ora kene kok. Lho, lah main ndi? Aku gak melok-melok wong. Sampean aja nganti omong nek pane mati kok. Lho, tembung iki kepucut. Ngene Bapak mati ya, Lek. gak. Bapak mati. Kok mati? Lah jaremu mau mak bapak mati. Bapak kerja Kerja ning ndi? di Bali. Lah tek mau ngomong nek bapak mati. Bali kumu mati. Bali. Bapakmu wis mati. Bapakmu wis mati, Mbaran. Matine bapak lara apa, Mbah? Iya, kecepet. Kecepet apane, Mbah? Sopo sing kono kecepet? Lah mau jarane nek Kejeblokan nek ora ngerti ora usah melu-melu. Bapake umbaran ki mati dipateni wong. Loh, Sing mateni sapa? sik Kok dipateni wong, Mbah? Heh, dadi wong tuwa kok ora niku panutan. Dipateni wong ngono lek jarane bapak mati. Aku ngomong ngono. Lah Mbah iya omong nek dipateni wong. Ora dipateni wong. Ya ya. Patine bapakmu ora krana lara, Baran. Patine bapakku pancen dipateni karo pawongan. Nanging kowe ora usah mikir, ora usah wis dadak pengen ngerti sapa sing mateni wong tuamu bakune. Yen kowe besok wis gedhe, kowe wis bisa tak pulang uruk sawane ngaji Jaya Kawijayan. Pengangkahku kowe tak kon balas patine bapakmu sing dipateni wong kuwi, Baran. Wis Pengen roh sing mateni bapak oleh. sok ngerti dhewe. So apa? Yo nek wis gedhe. Nek anu lho ya. Wis gedhe wong kandhek ngerti tok lho ya. Ora ono piye-piye lho ya. Napa jenengan paringi lepas? Ben lega atine. Sing mateni bapakmu kuwi Kebo Marcuet. Wong ndi, Mbah? Saiki lungguh dadi Hadipati menyang Granti. Lah Granti kuwi to Kabupaten Granti kuwi biyen darbeke bapakmu jenenge Bandar Subali. Kuwi ya, Mbah. Wajibe anak karo wong tuwa iki kudune piye, Mbah? Kudu nyumbulih dharma bekti karo wong tuwa. Mikul dhuwur menjem jero derajate wong tuwa kuwi kewajibane anak. Lah nek umpama aku ngerti mbok kandhani bapakku mati dipateni wong wajibe anak kudune piye? Bales. Bales. Lah yo aku njaluk pamit. Pean iki malah-malah sing durung iki wajine. Lah koyo ngono kuwi umbaran iki wis kacau tenan iki. Sampean lho. Wis ngene. Perkara mbareng mlayu mengko tak tengane sing baku. Perkara iki pujan aja nganti weruh. Nek kakange mbarang iki arep bales patine bapake ya. Pujan aja nganti weruh.
Kowe tak kandhani. Nek nganti pujan weruh, mengko bakal nyandung nyrimpet. Sampeyane wong tuwa, Mbah. Yen Kakang Umbaran iki bakal males patine bapak. Yo, Ning kene omah wae ya. aku yo ora negake karo Kakang Umbaran. Umbaran ben dhewe kowe ning omah. Aku semusa karo Kakang Umbaran. Aja. Gawe, aku gawe. Ya kowe njaga Jinggawati, aku tak nungko Joko Umbaran. Lah kamu dikandani Mbah Paminggir apa? Kok karep dhewe ora dikandani ning aku krungu kan. Yen sampeyan iki arep males patine bapak ngono agene. ancane iya. Aku melu ya, Kang. Ngene ya Di. Jenenge wong perang kuwi lupute urip mesti mati. Ning kene kowe iki urung iso apa-apa. Umpama kowe iki melu kakang urung tanurung engko cilaka mergo kakang kuwi durung iso ngayomi kowe. Mula ning kene perkara iki cek ben kakang wae sing mlaku kowe dhisik engko kowe besok nek wis ancake tataraning kadewasan kowe iku lagi oleh perak nek saiki aja. Ning aku ora negake nek kakang lunga dhewean. Kakang iki wis gedhe ora sambok kuwatirke. Mula saiki ndang mulai wae ya. Mau aku mau bali ya karo pelu Lho, kowe iki ya. kok nek digoleki Mbah karo Ibu. Ora. Ibu kok nek goleki kowe malah bingung kok nang omah. Ndang mulai. Mau aku melu kowe ya. Ndang mulai. Mau aku melu kowe kok. Mulai. Mau. Ndang mulai. Ndang mulai. Aku mulai ke yo melu mulai to, Kang. Lah kene dhewe kok. Yo aku Lah iya mulai yo dhewe kok ndang mulai. mau aku melu kowe. Melu ning ndi kono lo ndang mulai. Mateni. Nek golek Ibu, kok nek golek Ibu. Ora aku melu kowe. Nek golek Mbah Paminggir. Ganti ndang mulai. Ndang mulai. Aku melu kowe. Nek tidak iya kandhane. Tak ajar ning kene lho. Ojo, Kang. Lah iya ndang mulai. Aku mulai ke yo melok mulai le. Iki mulai ora. Mau. Ajar. Mau. Ajar lho. Ojo. Mulai. Mau aku Mulai. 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 Oke. Kowe kok yo, Kang. Aku melu kowe. Ora iso. Mulai. Mau aku bali. Mulai ora. Oh, Mulai. Oke mulai. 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 aku melu kowe. Mulane dikandani wong tuwa ki buku. Malah kaya ngene kedadiane. Rene, ora usah nangis. Mati aku. Kowe sing maune ganteng gareng saiki grumpung. Irungmu nganti nggonmu wicara ora cetha. Pujan, wiwit dina iki jenengmu ora Joko Pujan, nanging Joko Pangseng. Wis ngene, ben ora lara kowe bali. Tatumu iki cek men disadani karo Ibumu Jinggawati ya. Aku tak goleki Umbaran, mengko tak goleki ya.
nang ndi kowe Mbara? Goleki pawongan sing jenenge Kebo Marcuwet. Lah duwe perkara apa kowe? Minangka minta srayane Sinun Prabu Bromartunjung ana ing Majapahit, kalenggan iki aku diutus rangket cilike gedene mateni Kebo Marcuwet. Apa kowe wis weruh wujude Kebo Marcuwet? Babar pisan aku durung mangerteni. Saupama kowe weruh durung kepiye? Tak cekel. Luputing ora bisa kecekel tak pateni. Aku Kebo Marcuwet. Kowe Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Yen kowe kena tak kandhani kanthi becik, bali ning desamu. Bali. Barengi mustakamu tak cangking tak sangking. Ojo bae. Dirampungi le Kebo Marcuwet wis mati Baran. Apa wis lega atimu bareng wis mateni karo si Kebo Marcuwet Baran? Aku wis mayang. Magum mumat-mumat wis mate kok angan uyok Pak. Patine Kebo Marcuwet getihe ngebaki jagat ngranti. Blumbang-blumbang kebak getih nganti sumunar abang branang. Mula yo Le, wiwit dina sesuk ora ana kabupaten Granti sing ana blumbangan. Blumbangan. Lah, blumbangan utawa blambangan sing darbeni kowe. Besok barengi srengenge saka wetan judul kowe dadi Bupati Blambangan katelah Bupati Minak Jinggo. Perkara saimbarane wong Majapahit Brawijaya Bromartunjung sing bakal paring ganjaran lawan kowe dipikir mburi sing baku nata negara Blambangan nganti kuncara luwih dhisik lagi mengko nagih janji ya. Gandeng kowe Surup Surya ayo enggal bari menyang Kabupaten Granti utawa Blambangan wiras pantes
mundur saka pawiyatan agung Gembul Bujana Andra Bina.